Bebas pura iki? Bebek. Bungkus nih. Doang. Bebek bakare Keberojo. Apakah Ripnatu mau? Jangan kue. Apa enek terus jangan keluweh ngono iki mangan pura iki? Oh, ndang kok juga aja kok. Jangan bening. Akeh anune bebek ya aku tuku Yo sing. Pak, murah turu Pak. Sambel doyan pura sambel. Jiko sego dhewe kok meng Iki yo nasi ya. Nek nasi ya. Tuk nasi ya nek iki. Wadah. aku takon kulupan arep mau kulupan. Manto. Bosan mulai Bu Es kok enggak ditelepon enggak diangkat loh teleponan pasiennya. Iki mau toh? Kayak bakul. Ngejak piye? Bakul. Bakul. Ya mangan arep bakul lho. Dia ngajak jualan. Ngajak jualan Oh, masuk oh. loh. Tinggal. Yo, siap-siap kalian semuanya ya teman-teman ya. Yang tadi menunggu Om Tapau live. Ngerti aku mulai sewenang to, Rip. Sambelnya enggak apa lagi? Mau? Duh, banget. Iki banyak loh. Ayo maju bebas aku. Iya. Maju ora? Kecapet. Maju ora? Itu harus mangan arep bakul lek mau ngono ku. Apa aku mah HP dicikuk dhewe kok. Ngejak bakul. Iki nganu ya, mangan daging bebek. Iki iso ora nggo? Iki enek tulangnya diganti. Engko untune suwe. Engko untune suwe. Piye pinara? Ngombe. Kita kok enak ngono sih. Tak tilik-tilik bisa. Enggak. Monggo. Jan bening. Jaluk disuapin berarti. Melihat. Iki pangan ora iki? Ini saya tak jual nih, aku untungnya jual. Makanya jendela. Kenapa? Jendela untungnya. Biar mau. Biar mau. Jual mana? Kenapa untungnya? Nanti dah. Orang ngono ngelamar. Nyumba ninja. Jualnya apa lagi? Lu ya, neng Bali ya. Tinggal. Nesu-nesunya po. Ayah. Tak jualnya. Nakal-nakal lah tinggal lu mau neng Bali nih. Sampai lu nggak sido gimana aku. Lo tak suwir-suwirne lo, kok kayak ngono. Ki mung urung gelem mangan tenan aku. Hah? Semangat tak buka reh. Jam kapan? Bar magrib. Ki pangan apa iki? Tahu apa tak mangan? Luwe ya wong awan mangan kon mangan momo, mama mare ngompol. Tak ngereh-ngereh. Karo demuke aku, ya kita sing ngompol ngono. Lu nyapa ngono kuwi. Tak seri iki lho. Bebas pura iki? Bebas. Kok suaranya kok malu halus? Ngobus. Emang siapa sih mak antuti? Emang siapa? Sing ngentutmu sapa? Satu. Natu. Ampun deh petes, Om. Ya ampun pete yung. Kamu sama Om ya? Yo, petang. Bener ya. Iwe, ya. Wong akeh lho, ya. Tak jualnya kayak imam, iku sambelnya kuwi kulupane. Bebek goreng ngangkat-angkat lho mumpungan. Om gak main. Gendang, imam, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma
Bima, Rozak, Wakina, amin. Mami, angkat untung lah weh, lek mami. Udah kok sama ayam sembilan. Lama sekarang. Kalau saya